ini. Pokoknya melekan ngasih angin. Oh ya oke aku. Jadi kalau kenal dengan Pak Dugi, kalau Pak Abdul, Pak Deden, kalau kenal Pak Abdul. Yang misalkan sih, kalau namanya kalau Habib, kok sami nama dan kalau nih Habib dua gitu. Ya, Pak Habib kalau kerja jaringan seberapa jam aku deh. Nah ini enten macan melebui macan sinten. Aku koyo wong kelangan ya aku. Rasane awak kula niku. Masa aku nggih macan aku ngono. Nah, jadi macan ini kan melebut gini Pak Samsul. Jadi ini macane sing nunggu makame buyut kula. Gue dereng Mas Samsul ini ya miso-miso ngoten kakean. Gini tuh ke akhirnya tertarik ngaji begini Pak Habib itu gara-gara ini kok bisa lepas nih sing tak dari taket Joko ulan ini pengen lepas nih barang sing di rumah so jane rumah sa enten niku enten jane tapi kalau ngelepas ini mboten saged ngoten. Terus akhirnya Pak Habib kula undang teng kula cara nemoni Pak Habib kalih rencana kan dereng kenal dadi kula bingung. Terus ini kula marang teng ngene sakane kita. Arep nek tamu enak menjakoni. Aku ya ngono. Yo. Dadi mboten kenal Jaka Pak Habib kan Mas Habib mboten kenal wau. Nah, Jaka niku roh kula ngetokne kewaris ngetokne anu niku dhek lah kok ketarik. Wae kali-kali dijauh kuwi jedhekne Pak Habib kan bongi. Akhirnya mesti ini kok gini. Gus saya kewaris krisis sing cap larang duwene Pak Habib. Wis apa ngarani ali-ali terus apa ini batu milenial kok diwehni. Masa kok gak larang kayak Gusti karo wek Gusti ngene iki lho ngono. Ya kok juku ya kali sing dibungkus-bungkus. Kok gak eman jaga ki dijuku kabeh. Nah ini kutusan. Jadi kalau kali Jaka itu tarikin nggih ngoten iki. Jadi waktu bukar mana ada tuh gitu. Nggih. Kuwata malah niku jeneng. Lagi keluar tak saya keluar. Sekedar kok ya. Sing apa itu ndak? Kok kawong iki sing bilang karo kange kok tau. Jadi kodam itu lebih ngerti. Jadi sinar sing gede ini ndi. Masalahnya apa? Kalau mengulas yogane Pak Yono, pojok atas sing ngundang itu. Yogane niku teng pondok. Ya mbak ini bu tungane gosok lah. Mulai tanpa pamit. Datang ke wau benjangin ngoten ngaji teng mriku niku. Ketika iki ya. Benjangin ngoten ngaos tenggene Pak Budi. Ya acara tetap berjalan seperti semula. Ngaji, pedaran. Sak sampune ngoten kodame mriku niku muruki. Loh sebenarnya nggak ada sangkut pautnya. Akhirnya nggih Kang Samsul. Kang iki kene opo gak enak ya cilebokne kae. Ternyata ngene kok pagerane pondoke yogane Pak Yono sing pengen lepas. Dan lagi padahal kan kula sampai saat ini juga berpikir kok iso nih ya sengat ngeluruk sampai toko pojok iki jan
Lah kados mriku wau kan saged kita ambil hikmahe janjane dhewek kan hanya terperangkap dengan doa-doa napa ditali kalih sing sinten niku wau sing ngadah kepinginan ngoten niku wau. Ternyata piyambake sendiri juga berontak. Sehingga kita nggak terasa akhirnya kan si Kodam dengan kuatnya pengen memberontak akhirnya sakit ganggu keluarga, ganggu kanan kiri, mungkin kan seperti wow. Sehingga lek kula wastani Kodam piyambak ternyata juga nggak bisa apa-apa kok. Mboten saged napa-napa. Sanalika piyambake mlebet teng raga atus Mas Samsun apa Mas Jaka ditakon dene kamu sapa? Gak sapa-apa aku. Lah apa kok cuman mlebu ning kene? Ya salah wonge kuwi to. Maksudnya salah wonge sing pelakune njaluk ngene-ngene. Aku padahal gak iso apa-apa jenengan. Kan lah krono tiyang sing nggak ada kepinginan. Contoh kaya awake dhewe, wah aku tak pagerane ben terhindar toko bencana, maling dan lain sebagainya. Tapi setelah dia di cross check, ditangleti, mboten saged napa-napa. Berarti ya bukan fungsinya. Nggih fungsi lan mboten teng mriku wau. Nyatane mboten saged. Niku nggih pengakuane saking si Kodam tersebut. Oh Mas Ali ya. Sinten? Sinten memberi bahasa isyarat. Nggih, kula niku mboten butuh tanglet sing nyeleneh-nyeleneh. Masalah sing dilakoni ini pun aneh-aneh ngoten lho. Jadi cara masa-masa ngawur ya, masa ngawur niku maksudnya nopo sing dadi kekarepan. Padahal wong niku butuh nanggone makhluk Gusti Allah. Niku alamat tadi nyonyor. Ibaratnya wong tomak ya alamatul ya. Ya tomak ya dadine ya song ngoten. Terus akhir kula raosne teng awake kula niku nek kalau Pak Deden tadi ngomongne babakan Kodam. Lho kula niku tidak secara langsung nanggone dukun ya diseni Kodam. Jadi terus fungsine apa kula makanya kalau tanggote ternyata nggih mboten enten khasiate ta, mboten enten fungsine napa-napa. Lah ternyata malah ruwet. Lah ngoten lho judule. Kalau duga sampai saat niki ya alhamdulillah lah beransur-ansur niku cara raos niku berkurang. Tapi satu saat niku rasa muncul niku senaka king pundi kula nggih boten paham. Sering kadang niku riyen niku apa kadung brewet niku napa kira-kira teng jero wis akeh Kodam dadi nek kono bisa buwentrok karepe dhewe ya mboten genah. Jadi makane kula niku sebenarnya alhamdulillah saged gabung teng ngene Al Hidayah niku kula raosne secara kula pribadi lho niku kula mboten terjemahne teng ngene kanca-kanca mboten niku sing setidake niku nak sing ngenyangi sing iso ngomong niku kan ngoten. Lah ngoten niku. Nggih. Kurang langkunge nggih ngoten niku kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, sebentar awal kula niku panggih Samsul mboten nate dengan kula. Lu cucu kagak sonten dengan kula. Ngomongan nuju nang pangeran niku penak kakan syarat ngoten. Nah terus kula jawab kula mboten nate wiritan mboten nate cuma kula jawab ngoten.
Karena wong wiritan akeh-akeh kan mergo istilah ngepres ta Sul. Kundi sing masuk. PS10 gak masuk ping 100 kalau ngoten. Gak 1 gak masuk ping 1000 ngoten. Terus nggih sering ngoten dengan kula. Terus akhirnya kula dengan Samsul nggih. Jam 10 pinten ngoten. Enten tiyang ngebel. Sapa Sul yang ngebel? Alah koncoku pelem. Tapi nggak pakai niku rupine. Tapi kula dihapusi. Akhirnya kalau duka keluar napa niku terus pakai dateng kula. Akhirnya tiba kula nggak enten sing ngetutaken tapi kalau mboten paham. Tapi kadang-kadang sakit teng dodo niku kadang-kadang ngoten. Akhirnya merambat teng anak mantu putu. Kasih putu niku kan sakit. Diwastani sakit tapi cara rasanya tiang mesti ini mboten sakit tapi sakit. Mripate niku napa nggih? Nggih nek wastane dokter katarak. Nah, ternyata niku kan mantu kula istilah pun dukun lah ngoten mawon. Lah niku kan nggih efeknya teng putu niku teng yuga. Lah rumiyin akhire kula memahami nek saderenge disimah niku mboten nate gadah penyakit napa-napa yuga kula niku. Kok roh sakit, kadang sakit napa niku. Kula sering sakit masuk rumah sakit niku. Lajeng pindah kula jaken Pak Habib. Pun Pak Habib. Akhirnya wonten sesuatu sing dugi dengan yuga kula. Akhirnya kula memahami berarti sing di sini saya kalau kenal Pak Habib kan berarti yo ngene iki kan. Dan niku zamane nangkletaken niku terase sing lare calon mantu niku enten sing ngangken. Kula bocah kula cocok kok rapi-rapi ngoten niku. Ceritane ngoten tapi akhirnya nak tanglet nggih sekeca nggih sae. Nek oleh-oleh sentenan gak yo gak apa-apa ngoten niku. Nek jawab kula nek anjane niate apik ya oleh ae anjan padha seneng lho ngaten. Akhir perjalanan sampai ngedeki hari H itu nggih sakit moniak juga kula. Sampai pernikahan nggih sakit. Sabare pernikahan niku kalih dokter di pengeng aja ndanak sik, urung sehat ngoten. Tapi gitu kan akhirnya kata yuga niku terus ibune kirang sehat teng mripate. Nah, akhirnya terus rumah sakit nopo teng Surabaya ngriko operasi. Nah, terus niku yuga akhirnya ya mantu kalih yuga kalih iku tenggen kula nggih panjang kula celuk lebangan Pak Habib. Ya ternyata mantu kula nggih ngoten niku isine teng awake tertujuane ngoten niku wau. Sampai Pak Habib matur ngeten. Kowe abot anak bojo abot cekelamu. Jawabnya abot kabeh. Akhirnya nggih pun. Tapi alhamdulillah niki kok berangsur-angsur mboten ngoten niku. Kados putu yuga nggih pun sehat, cuma mripat tasih rada suloyo. Nggih, ngoten niku perjalanan niku lho. Ada ini sakit. Aku seruat ngidul balik ke dia makan keceritaan Samaan kok semer. Kok malah bater mangsa ya. Lah malah bater mangsa niku. Samaan malah semer apa. Nggih, Pak, kok malah bater semer malah samaan sing semer.
Iya sering inceng, Pak. Wah, iya. Aku kepala gak ero ya, Pak. Teman malah ero. Niku angger tiyang kok motor ngaten, tapi nyatane wonten mboten kok mboten paham, Pak. Angger wonten kanca sing dolan menawi saged semer napa terus pundi. Lho mana pusakane to? Wah, gak ngerti. Nate kalau waca kok goleki secara logika nggih mboten enten. Lah, mboten wonten mboten semarang, nggak tahu mboten semarang nek yang puntine Pak. Nah, niku salah guru lho, Pak. Paman pajake Pak Jeno. Nggih. Oh ngaten. Nggih pancen niku kabare gadah pusaka, terus sing jenengan aturaken sampel niku sing ngetutaken nggih niku. Cuma wujud pusaka kan mboten wonten. Nggih. Cuma mungkin kanca sing pas dolan matur nek gadah pusaka niku mungkin nggih wujude niku sing ngetutaken kula niku mungkin ngaten. Nggih. Sakit karena di dekatnya dia ada yang menyerap energi. Nah, energi ini yang membuat ini lemas karena habis diserap habis. Ternyata itu jadi ya agak umum kayak organik, bukan fisiknya ya. Alhamdulillah kan sing nyerap energi man kita bebaskan. Sehingga apa sehat dia? Sehingga kan udah terserap lagi energinya. Pulih. Nah itu nggak sakit itu nggak sakit. Bukan cuma makan oke sakit nggak makan energinya pasti ada akhirnya itu. Dan kenyataannya selama itu kita bebaskan gimana? Nggih, alhamdulillah sehat niku. Pulih kembali. Kadang kan di sini kita nggak tahu, cuma awalnya cuma klaim bahwa itu adalah penyakit. Padahal itu bukan penyakit. Ya kalau kan nggak ngerti sumber itu mau disebut. Terus foto dengan penyakit ada bukan. Kalau yang sing ada gaman atau pusaka rata-rata ngoten niku. Rata-rata. Kowe iki mang pusaka sangka leluhure utawa pusaka iki mang sangka titipan ngoten akan sedaya. Ya karena kan tanpa disadari kalau kita menaruh pusaka ini di rumah, ya jelas kan energi yang di rumah ini diserap dengan dia. Apa sih itu? Energi kehidupan. Kita kan ada energi kehidupan di sini. Nah ini diserap. Sehingga apa? Kita lemah. Ya karena kan kita juga sering berjumpa dengan orang-orang seperti itu. Sering. Sehingga mereka, saya bilang, ini pusaka leluhur Pak. Ngeten nggih. Nek panjenengan niki mutus hubungan kali khodam niki, panjenengan niki nulung keluargane jenengan, nulung leluhure jenengan.
Karena apa? Luhur jenengan iki mboten saged bebas nih. Sehingga tumbuhan yang sampean dhewe kaya ini keadaane. Masa sampean anak sampean pasrah kaya gini. Lah terus pripun Pak? Pegat. Nah, ngeten nek kula. Rasa nyang-nyangan. Langsung pegat. Nggih pun bakar. Siap. Ya karena kan enggak diketahui ambek sing putu-putu niki mah khodam iki ajene butuh mangan ora kei panganan sehingga apa ya nyerepno energine nyerep sing ning omah iki mang kayak khodam juga enggak salah karena apa dia mempertahankan hidupnya dia berhubung iki mang ya enggak kenal ambek khodam iki mang gitu ya terpaksa mangan yang sekitar iki mang mengambil energi. Nah ini kan tanpa disadari oleh pemegang-pemegang seperti itu, tanpa disadari. Nalikane kula kepanggih malih yang niku wau gadah Yang Jimbi. Wah, yuk cah cilik loro genah. Mbah, ana cah cilik loro niku iso tambah. Lho kok ora le? Ya teng ngajeng lho, Mbah. Oh, nggih. Itu krisi. Apa ngene le? Lho, kok ana bocah cilik loro bane krisi sampean. Iki kok dami iki le. Oh, alah. Lah selama niki jenengan mboten saged dilem, berarti bocah cilik iki mbah sing buka sampean. Ya kuwi dilikiti ke. Kayak turu titik sak seran dilikit tangine. Berarti gak iso turu wong. Rasa turu tangine. Kon tangi. Lah piye le? Gitu pekat mawon, Mbak. Yo sine pengen. Oh enak men. Kris iki wonten tulisane ngono cara apa? Yang Jimbi. Lah kaya sepuh, pengen lek kaya penak men. Kan. Tapi lo mboten purun. Nggih Mbak kula tampi. Barang ngoten, Mbak niki kok wonten shower gawuh di nglungkeri omah sampean iki shower kondi, Mbak. Loh, aku kok yo ora to le. Buatan rombal ya, memang tengah jengkulon ini kecil loh Mbak. Mantu niku dipenjene tongkat, kayu rupane wireng wujude ula kan. Walah Mbah, ingone sampe kayu kathah iki. Kata Mbak, mon Mbak, kotane kersane lebet malih ten griyane, nggih niki griyane wujude niki. Wujude kan kayu. Oh iya le, lepot. Lebu. Pasrane neh. Wis tak enak mulai kan. Bareng diduwi carane ngene mangane ngene. Oh nggih. Nah, aku kan tak lempar nih, bukan tak jual. Didol larang iki. Kata jual. Lah mantan niku ya jeneng wong bebas kan. Ki ambek sedo. Emang pun wancine sedo kan. Karena kan ki ambek sakit mungkin kiat. Nah nek kene kan tanpa disadari ning awake dhewe. Kaya adik mang nyekel pusaka-pusaka kaya ngono. Nah adik mang gak kenal atau gak ero, ya dadine kaya ngono. Malah adik mang sing dipangan ambek khodan. Nah riyen sering pusaka-pusaka niku. Anak iki mang apa? Mangan sapi, mangan wedhus. Wedhus bolak-balik mati. Sapi bolak-balik loro. Ya karena pusaka iki mang. Ya mang kan ya itu enggak salah ya karena kan biasanya mempertahankan hidupnya. Yang salah siapa? Sing nyekel. Diperes tenagane tapi gak diopeni. Jadi ini piye?
hancurkan. Ya. Bebas dia kok damai bengkak mana? Enggak bisa muli. Ini keris mulai dihancurkan kan, waduh, mulai neng di kan? Iso ya, banyak mulai. Itu di omahmu. Nah tadi gitu. Sehingga kayak khodam kan kayak ngene Pak Sotip. Memang khodamnya sendiri itu yang minta. Khodamnya sendiri. Ya karena apa? Nyuwun sewu, elek-elek angin. Lah iki cinta tunggangi iki rogolis koyo ngene tuwek. Kene tenagane iki yo. Oh nggih. Sehingga sing geret ya macare iku macar loro. Loro apa pitu kok. Geret ya. Medokne ini. Ya sepele kon bebas nih. Ini mau ngoten. Wong kadang awake kan lho kok penak apa to bebas nih. Lha garek kan gak penak piye to? Ya biasane nek minyake, Pak, niku mangani. Kayak mangan. Anak dupone ge ngene kan. Ya karena apa? Ya karena mereka nggak kenal. Nah, adik mang paham ning kono, adik yo kenal ning kono. Dek iki gak njaluk sing aneh-aneh. Lah karena napa? Kembali lagi ke asal penciptaan. Asal mula Gusti Allah niki wau menciptakan jin dan manusia. Untuk apa? Untuk ibadah. Maksudnya ibadah iki mang apa to? Malingan. Wong ibadah napa niki nglakonana perintahe dono cegane iku to. Lah mung gue mriko kados kula jenengan paham temekuten asal mulanya bahwa bangsa menungso iki ya duwe tugas dhewe, bangsa jin yo duwe kewajiban dhewe. Sehingga di situ enggak ada perselisihan, enggak ada pertengkaran, enggak ada. Apa maneh royokan iki kene. Kene. Malah neng kono kaya dinaweti lho. Iki ana khodam neng keris. Keris ini bukan rumahnya. Karena apa? Ini khodam ditarik untuk masuk ke sini. Sehingga apa? Keris ini ada rasanya. Ada rasanya. Jika nanti kemang roh awal songko penciptaan awal memiliki wau, kayak enak jenenge sekti kayak enak. Wakmu sekti, oh ora sekti. Kok iki mang iso ngalih kan? Lha dikersane ngalih. Dikersane ngoten. Lah ngantos kodam yo ngantek matur suwun. Ya lucu kodam ini. Ya kenapa? Didelek keris gak diopeni, ora iso metu. Dibebasne matur suwun. Sehingga bangsa jin sing terperangkap sauweneng kene teko iki suweneng. Wah, iku kan sing iso ngucul sing bebas kan. Sehingga apa? Kiambake kan menampakkan diri. Wujud kewan atau wujud iki mang sosok perempuan. Wujud mangke. Cuma yo pengen njaluk tulung bebas, sing nggih namung ngoten. Dene pun adik mang gurung paham lek kono. Sehingga apa? Cara bebasnya piye? Oh, tekok minyak apel jin ae kene ngono. Diopong nek kono ben ngalih ku makani jenenge. Ya. Iku mangane. Lah kenapa dengan metode sing ngoten iki wau tanpa syarat lho. Malih ngoten.
tanpa syarat. Loh kok bisa tanpa syarat gimana? Balik meneh. Jin, awakmu mlebu ning pusaka iki duduk karepmu ya duduk karepe menungso. Karepe sapa? Gusti Allah sing ndelehne awakmu ning mlebu ning pusaka. Dene apa awakmu kok metu ya duduk menungso sing bukane awakmu teng ngetokne awakmu sapa? Balikne ning Gusti Allah. Loh. Kita mboten. Ya bukan. Ya kadang kan sombongnya awake dhewe iki mang sing ndi? Awake iki mang mampu, awake iki mang iso. Nek awakmu iso nyapa gawe kembang. Nek awakmu iso nyapa gawe minyak. Nek awakmu iso nyapa gawe dupa. Kowe iki sarana. Lah sarana sing piye? Lah kalau sarana sing kaya ngono, apa nek iki mang jebak nek kene. Nek kene iki mah gak nulung bangsa jin, gak malah jebak. Jebak. Nek kene iki mang jin iki mah diperbudak lagi. Karena sakne. Dek iki mang bebas sangka kene kaya iki mang sing duwe jin iki mang yo mbayar. Jin iki mang dipek. Kerja, aku main kerja kayak gini kan. Anak wong lho sugih kain loro. Malah nang nggonku, jan nang nggonku. Lah niku lho. Dan iki lho disalahne bangsa jin. Karena apa? Bangsa jin sendiri ada tekanan. Nek awakmu gak manut, tak obong. Malah ngono. Yo wedi to. Awakmu gak manut, tak hancurkan. Wedi. Yo manut terpaksa. Ya alhamdulillah kan kepanggih ana ing alidayah piye? Oh awakmu iki mah digawe alat kene yo wis. Awakmu iki tak bebasne tapi ora balik ning juraganmu. Balik ning ndi? Allah iki mang wis gawe nggon ning awakmu dhewe ning alammu dhewe, menungso yo nggon dhewe. Dadi piye awakmu bangsa jin yo balik ning alam jin. Oke, siap. Boleh. Sing duwe goleki. Dene dia anak buahku oke. Ya mbok. Ya kenapa diceluki gak iso san? Karena sinyal sing dipasang ning bangsa jin iki kita ambil. Sehingga gak ada manut lagi. Dengan doa apapun, doa pemanggilan seperti itu, ini enggak datang. Karena apa? Magnetnya sudah kita ambil. Dia senang basa jin. Sehingga alhamdulillah kan pundi-pundi kan apa disambut awake dhewe ambek bangsa niku. Kok malah iki mang dadekne permusuhan enggak. Malah seneng. Diperhatikan malah seneng iki mah anak sing bela, anak sing bebas nih, lho ngoten. Jadi nek kono aja disalahne bangsa jin dina iki menungso iki mang nyembah ning jin. Nah iki nyalahne jine kronologine piye kok sing butuh iki menungso. Sing masrahne iki menungso ning ngene bangsa jin. Dudu bangsa jine. Lah kok ya dikabulne ambek bangsa jin, karepmu apa menungso? Karep iki bondo donya jin. Ya wis nek ngono. Tapi nek kene iki meneh perjanjiane lho. Awakmu ning donya nalikane urip ning donya, awakmu iki mang sugih sing kaya ngono. Tapi elingo. Awakmu somben balik ning nggonku. Oke. Gak apa-apa. Penting aku ning donya kecukupan. Aku ning donya iki mang terpandang. Turuti.
Nah, nek kono kan emang kan ya sifatnya jin juga licik kan. Iki wis menungso wis seneng, nek kono iki mang terlena ambek kekayaan, ambek bangsa jin, kesehatan iki mang dicipuk titik. Supaya apa? Ben cepet mati. Kan ngene. Ben cepet mati. Ya memang ini ada perjanjian. Nah ini nggak bisa disalahkan juga. Karena aku ngenteni umurnya sakmono kesuwen. Kan ngene. Semakin kaya, iki mang kesehatannya diambil sampai kesehatannya habis. Uang iki mah iki ngobati ora waras. Sampai apa? Bondo donyane yo entek, wong yo mati. Mulai nang alam jin karena apa ada perjanjian seperti itu. Jadi juga bisa disalahkan. Kadang adik kan nyalah nih. Aja sih bodoh dunia ki sapa tapi sebab jin kan mboten. Dia menungso nih gitu. Lah, ngoten niku napa saged dibebasne saking perjanjian sing ngoten niku wau? Bisa. Nah, syaratnya apa? Kan di situ. Syaratnya apa? Apakah ada syaratnya? Nah, nek ten alidaya carane piye kembali ke tauhid. Sampai nalikane berjanjian kali bangsa jin, sapa sing ngobani Gusti Allah? Oh ngoten. Sing batale sinten? Nggih Gusti Allah ki Mbak. Pasti. Wah, wong iki kurang ajar, mongso kuwi dibahas nih ngene ngene. Kanteni ya. Tani sawi ya. Lah karena apa? Nek tem niku kados egone adiki melok-melok. Aku sing bebas nih, diajari. Tapi nek sing bebasnya sinten? Allah ya Mbah. Sing dalem nggih Allah ya Mbah. Bingung iki. Dalam mati ini dikatakan ajar sapa? Ha iso. Nah itu ya. Emang kenyataannya ngoten. Kenyataannya yo sewu nggih. Wonten tiyang sakit sing sakite ngoten niku. Iki nambani. Jin iki mang pindah ning kene diajari. Kenapa? Carane dhek iki mang nambani tok lho sakit. Bangsa jin loro. Aku tak nambani awakmu serangan, Ustaz. Itu serangan. Nah beda ngene. Aku nulung awakmu terperangkap ning ragane menungso iki. Enggak ada serangan. Aneh kan? Enggak ada serangan. Karena awakmu wis suwi ning raga iki, awakmu dhewe karo dalane metu. Bantu awakmu. Aku gak menghakimi awakmu salah ya ora. Aku bantu. Ya alhamdulillah. Nek kono gene serangan balik. Wong bantu kok diserang piye. Beto nek kono iki mang tak niat iki mang nambani ngobati wah langsung ae gurung konggon diajar dhisik kan. Ya perjalanan sing ten alidayah atau sakniki nggih ngoten niku. Di samping adike bebas nih pikirannya awet dewi bebas nih atine awet dewi ya bebas nih terikatan-ikatannya awet dewi ning benda apapun nah kono ati bebas nih
bangsa liya. Ati bebasne tanggane bangsa liya. Ana kono kan sendadane apa keseimbangan. Gak royo aneh. Ati yo gak nyalah-nyalahne kono yo ora. Kono yo ora nyalahne kini. Lah tem niku lho rahmatal alamin nek kono. Oka sikut-sikutan nggih mboten. Nggih niku wau sekedhik kilas balik cerita perjalanan Al-Hidayah menghadapi sinten mawon sehingga nek kono apa awake dikene sing ana ya Gustine nggih niku kuncine. Meskipun adike mang duwe ilmu ambo kaya apa, nek adike masih ngukui pangkah kalah. Tapi semua kembali ke Allah, gak pakai ilmu, gak pakai ilmu. Mungkin sedaya manfaat. Al-Fatihah. Iya. Amin. Alhamdulillah.